Mbok, sampean kok ngendi? Rene. Yo, lah sampean kok ngendi arepe nyandi? Ya Allah, adol kacang kayak ket kokono mlaku. Iki nya pamedek enek rezeki saitik ya. Oh, iki enek rezeki saitik ya, saking hamba Allah ya. Kayak iki beras tak jimpit ya. Ya Allah. Rezeki nih mbok nggih. Sepunten nggih. Ya Allah. Pengiran pancah berkati kula kalih jenengan. Amin. Lah aku yo janji. Yo iku rezekine mboke ya, saking hamba Allah nggih. Pak nggih. Yo kek nang omah wong loro, kek kakung sakit.